Wes saiki nduk ndang piring kesin nduk. Piring kesin wis bengi. Oke lo blangkrah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya, Mbak. Aku iki engko meringkes-ringkes meh ngeterke ning kene Dik Marvin mesisan ya saya ndi. Engko diterna langsung ae sing kene Dik Marvin soalnya cedak ya. Iki Dik Marvin. Yo. Ya, saya nang kirim saya. Ya. Ayo Rani Mas, kok Mbak iki matiin sik. Ambek nduk nang kirim kesin ndak wis bengi ayo jere mangantuk. Ayo kirim sik yo. Badan gak Dik Marvin iki. Iya, engko ringkes-ringkes sing nang Mas ringkesin kok nang kene Dik Marvin iki pokoke langsung nang kene Marvin soalnya omahe cedak pemirsa yo. Masih san. Oke. Okay. Oke, Mas. Wangi berasa. Wangi berasa. Wangi. Oke. Kacau deh. Wah, nggak jangan kacau ramai. Hehehe, kacau ramai. Tinggal di Singkasa, CT kini sa. Kok Mas Pirusan nih? Eh, saya wangi rasa-rasa Mas. Hehehe. Sabu, katinggang, katinggang. Ini vitamin. Yo, tak gini yo. Ya nanti coba-coba kene coba. Ala. Sini. Gene Bapak Salsa ben coba mesisan pemirsa, ben ngerti pemirsa Bapak Salsa dikai opo. Wis, iki gene Dik Salsa alhamdulillah ya sayo. Hangat. Apa masih sini? Ya Allah hangat. Alhamdulillah, cecel Mas kene rada rene lho saling nganggo tripod ben ketok. Wah, tambah ganteng Bunda Fania. Opo sing ngelem neraku jero tenan iki. Mak, tambah ganteng Mak, aku cecel lho Mak. Wong salat. Oh, gak iki Mak iki salat. Mending ya. Oh, wis dicoba Mak nggih Mas Wit. Iki Dik Salsa kerudung, iki wis cantik iki. Aja dolan besok, Nak. Ya saya nang tidur kesini dok. Apa nang bagus? Nang terus kemana? Nih, panas berasa. Yes. Mantap. Manja, ini lho. Yo. Ya Allah, untuk vitamin. Vitaminnya. Vitaminnya langsung di nganu gak apa-apa di nganu sik. Wah, nak sik napa ya sik. Gini sok kopi. Ih, gini tuh salsa. Salsa do masak siapa? Ini boleh langsung di icip bisa. Rasanya gini, penasaran aku. Penasaran. Ya, ini jajan ngemot satu loh, Sar. Jajannya satu sik. Ya, ini timut. Alhamdulillah, matur nuwun. Terima kasih biasanya matur nuwun. Terima kasih. Matur nuwun bolak-balik. Mas, ya. Mbak Seki, matur nuwun ya Mas. Moga-moga bundanya Fania rezekine lancar selalu. Pokoknya sehat, walafiat, ren alangan apa-apa. Saku isane mendonga ngono. Pokoknya matur nuwun. Lah ya ibuke jane terharu sa tapi ya piye. Jenenge Bu. Bapak malah duwe enteng. Bapak sa. Oh. Walalalalala. Matoh ya. Ora tau ditukokno kaya ngono, ngono ora ngetok. Itu tenan kenyataan ta. Yo. Ora apa-apa. Eh Mas, sing penting jadi iso mangan alhamdulillah kok sing penting rumah tanggane iso mangan. Ya saya iso njajakno salsa alhamdulillah. Yo nek iso jenenge wong sing celeng iso yo. Celeng-celeng ora sapi. Wis. Ya saya nang ngene Dik Marvin. Oh, rumah tangga kon mangan-mangan. Ya iki aku tak nang ngene Dik Marvin nang ngono ngetokno iku ya pemirsa saya. Nah iki aku pengen terus ke SD Kakak ambek Dik Marvin ambil Lewi. Ayo. Siap. Ya sik. Muka. Ya Dik Salsa semangat. Dik Salsa semangat ngeter nih. Oh ya ayo ayo le, ya Dek Kakak neng kene. Paringna sa mlebu mae Dek Kakak sa. Terima kasih. Dadah. Iya.
Ibu endi celok Ibu? Aku diparingi ngono. Kita diparingi dolanan kangge Bunda Fania. Terima kasih. Iya, aku nggak di Marvin kok diternak. Ya, terima kasih wes ya. Nek ngomong terima kasih piye? Terima kasih. Terima kasih. Saya Dek Kakak diparingi dolanan. Bu tak Bude tak ngeterno ya. Dadah. Ayo sah di gede Marvin ayo. Ya ya. Yes, peteng ayo. Pokoknya kita ngeterno bengi-bengi pemirsa soalnya paketannya tekane sore. Iki saya ngomai sudah langsung tak terke. Dek salsa semangat pokoknya kaya. Kelanu bon sah. Assalamualaikum. Lah saya langsung diwena ngene. Marpin ngendi? Turu. Ayo dibuka ning kono, wis buka ning kono. Salsa iku gene langsung digehno. Iki kanggo buke. Iki kanggo buke Marpin, ambek iku kanggo Marpin. Kene lho wi. Iya. Iki kowe dikei wi iki tak pasrahno paringno sa. Iki kanggo buke Marpin iku kanggo Dek Marpin. Dek Marpin wis turu pemirsa. Kanggene bundanya Fania sing neng Bogor sing ndek nane ngekai madu kuwi lho. Terima kasih. Ya buka wi. Nah, tak video wi kok kene. Terima kasih bundanya Fania. Ya ada di Bogor, moga-moga rezekine lancar. Ya Allah. Coba wi. Tengku ketok nyemul ora. Iya, awake dhe matok. Dek Marvine turu ah. Nah, Dek Marvine wis turu. Kudung mak. Ambek diparingi kudung. Terima kasih. Lebokno wi klambine sedeng apa ora? Mesine sedeng. Sedeng ah. Lho, sapa kabene nangis? Marvin yo juga iya. Diparingi dolanan, Kakak mang yo satu. Aku ora ngerti wi nek iki kiriman ngertiku ki wis sore mau ngerti-ngerti ana paketan maksud sing nampa. Sore iki mau. Dikon wehno. Wong-wong. Sedeng ora wi? Sedeng. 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 Terima kasih, kaya melu seneng. Terima kasih. Aku dikei opo, Jal? Tas wi ya Allah kaya tasnya pejabat matur nuwun aku ngono iso. Aku tak kake deh aku. Ya ora dilebokno ora apa-apa langsung dilebokno engko rangkep padhe kok. Dek Kakak melok rene Dek Kakak. Tiba. Tiba toh? Marai. Ya wi, lan kene lho wi. Oh, pas ya alhamdulillah. Wes, kudunge wi. Oh iya kudunge. Alah malah pengen ngocoy denen. Ya Allah, cabang baji. Aku ya diparingi meneh siji, Mang alhamdulillah. Ya ayo ngene iki. Ya Allah. Wes santai ta? Ya. Dan kandha mae, alah. Diserasina matur nuwun. Iki apa, Wi? Eh masker iku. Arek kae koyo buka aji opo? Tinggone masker. Padha kalau ki lho kandha iki akhir. Wes. Nah. Pandemi. Dikai masker wae komplit. Wis aku tak melok ketok bareng kowe wi. Ya iki pokoke nganu pemirsa, sing Dik Marvine bobok pokoke sesuk disampeno sesuk digo dolanan bareng-bareng. Mbek Dik Kakak. Dia sama meneng deh. Ngeklek ya. Lah Marvin entuk robot. Saya kaya matur nuwun pokoknya bahagia Bunda Fania dimanapun berada konco-koncoku sing ndeloki kontenku pokoknya wis alhamdulillah moga-moga Bunda Fania rezekine lancar. Amin. Lah wong selalu kayak kejutan ngerti-ngerti teko aku gak eroh.
Jamang. Pokoknya matur nuwun banget. Matur nuwun ya Dek Kakak bingung kalau wis dipasang. Masang lo bingunge ra ngapain. Ya Dek Kakak. Ora tau melu dolanan ngene iki masang, piye masang. Iki sisa video dolanan mapin ngetangi turu. Mama, robot kandhi mah. Lah iya, sesuk ya. Oh, alah. Lho Dek Kakak iki lho masang robot dipasangna ibuke. Lomba no berdolan rono mau yo anak wedo entuk paketan. Nah. Ya wis tak ae. Ya Allah. Pasin entuk robot. Iya. Alhamdulillah. Robil alamin. Disyukuri mawon Mbah pokoke matur nuwun rezeki. Sesepuh barang ora kacang. Doe melok nyusul rene pemirsa. Doe. Pokoke do matur nuwun kabeh saka keluargane mertuaku, keluargane Bu Masri dan Pak Samsuri. Baju-baju banyak ya. Terima kasih saya. Kasihan. Kaya iso bahasa Cina ae. Ya wis pokoke sing ngene pemirsa ya keseruane pokoke ngucapke matur nuwun danten nggih Mbah nggih Mak kabeh ibuke Kakak bereng sek masang Kak bingung ora iso masang. Nah, ya wis ya. Rajak nutup iki. Ya. Wis pokoke kanca-kanca kabeh dimanapun berada tak doano sehat walafiat iki mang aku matur nuwun ponakanku iki yen entuk salin entuk kan terima kasih ya. Ya terima kasih banyak. Pokoknya mes adem ngani ya Li ya. Kanggo bundanya Fania lemah keles ya. Iya. Gusti Allah sing bales. Pokoknya videoku cukup semene ae. Pokoknya deloki terus video-videoku nek pengen ngerti cerita uripku ya pemirsa. Ya saja lali subscribe, like dan komen yang channelnya Salsa Family Cepu. Vlog sederhana yang penuh cita-cita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.